Senakan raga hati injerit jaluk tolong nanging wisoran anak nulungi pisan kala ketemu ning dalan tak sapa kala mengos buang rai cep serang mama jisidik miminya jamur nih gede mama unis tali kang sekdes ego serang bos sikit ya gede kang sulit sing ireng dewek serang kang bento gede mama guru kartas sing tambak dahan mama di Jafar sidik kekadi mama di Jafar sidik sing kediri serengkang talam sing jati mulia sesepu jati mulia kang sedeseko mama ulis tali mane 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 wong meduran sampun teke selawase tinggal manji ngarep manji kulae lawange dikanci mama ulis tali kang sekesek koe tungkek ketening pesaran nyandang asik kaya ngapa keteng remang saulunga keciriman mama disitik mimi aja murni Sang Prabu Anom Astina Lang-lang buana Gatot Kaca Kina sepuh kembal Raja Ngawangga Dipati Karna Giwang Karasuta Suryat Maja Rekyana Pati Sengkuni Anggandara Arya Suman Raja Mandura, Prabu Balarama, Prabu Baladewa, Prabu Tampang Curiga, Panahawan Bagong Jungging, Gareng Bagal Buntu, Papat Simpen Ningastina, Saksenengan Diga Sang Prabu Anom, Salawe Ramu Wadipati. Satu kene Eyang Pati Sengkuni uga Ramawa Prabu Baladewa kula masih butuh dukungan sampean.
mangsa tiang dados pemimpin boten kiyat piyambak yen boten didukung kali bawahan. Kula masih kathah kekirangane dereng dampar lelaku ya anggene kula madeg raja ning astina. Pangapunten Nger Prabu Anom Gatot Kaca. Segala bidang apa baik kudu dipelajari. Wong hitung beli terus 10 baik sing siji dhewe. Durung dampar lakune. Durung pantes rakyat Astinae pengen dipimpin ing Gatot Kaca. Raja bijaksana. Menurut wejangane kina sepuh wateke wong dadi pemimpin jumlah 5 perkara diantawi siji watek Chandra, watek Dahana, watek Buntala, watek Akasa, watek Samudra. Iku wong dadi pemimpin wong rohna kok bukan sida dadi raja ngerti. Raja yang apa? Raja yang panjang. Nganglok ngeragen meneng seket sapli bisa ngucap gawe wat bisa diingatinnya gawe kada ning pikiran mamori staling kang sakdes ego di sitik serang mimi aja mulia ketika jalan ya Pak Awin sing duwe cacet aja long langan langkung jelase penjabarane Ramu Wadipati ya jelasakan karena karena Gatot Kaca mungkin durung tekan kono kandane ceritane nggih mangga Mas Putra jelasaken yang jenengan iki titis sing dewa watek Chandra ari Chandra iku wulan wulan bisa madangi jagat peteng yen dadi pemimpin sing bisa ngupai semangate rakyate sing lagi kesusahan. Watek Dahana, Dahana ku geni. Geni bisa ngancurakan segalanya. Yen dadi pemimpin kudu wani mbrantas lan negakaken hukum kebenaran sing tanpa pamrih. Artinya gelem bebela ning rakyat teh toli anak embel-embele aja tanpa pamrihku gelem menggawe tapi tanpa nunggu imbalan. Watek Buntala tari Buntala ku bumi bumi sing duweni murah asih wong dadi pemimpin duwe anak-anak murah hati lan melasa sing eman ning rakyate. Watek Akasa, Akasa ku langit, langit iku luas wong dadi pemimpin sing luas wawasane sing jembar pemikirane lan bisa nampung usulane rakyate toli dibuktiake ajak yang ngobrol janji toli orang ditepati pemimpin hilang kepercayaan. Sing terakhir watak Samudra, Samudra ku laut, laut ambak sing laka batese senajan ambak merata wong dari pemimpin ajen diweni sifat ego merata karo bawahan merata karo rakyatnya landa dia pemimpin perilaku adil aja emban sidi emban silatan akhirnya duduk pendukung dia singakan
yakin mah pendukung senajan salah dibela di acara. Pendukung lan dudu pendukung yen Gatotkaca wis kepilih rangkulan rakyat kabeh. Melolong matolan sekecap beli bisa ngucap posi gingin gawe wadi ngatine gawe mama guru kartane maning perilaku adin yen bawahane duwe masalah sing salah ya salah kaken sing bener uga beneraken matur suwun wejangane Rama Wadipati ananging rumangsa kula dados pemimpin didukung datang kina sepuh Astina keluarga Kurawa apa Astina kancaran jiwa diantarane Eyang Resi Drona lolos simpang kinang tan wurung puten-wuten kabar beritane Dorna lolos singastina langkah kabar beritane iki ya wong sekarang pede lagi Drona sebenarnya belakang bawahan karo atasan teka kudu katun dadane balik kudu katun gigi niatnya bang ula harapan usul mendingan ya ula karo Dorna kok bisa diakurakan malah Dorna yang ngundang ula ku dade ya mbuning petengnya bang ula yang cangkem dek dade casma ay casma dade jungring aja guyon gring kalau pemimpin goblok gua kayak pengenong gue ngundang pengeduk tak delenge ulat dan Dorna kabeda hari gula kan negara mawah tahta ora desa mawah cara kan kudu ngikuti peraturan keraton esok-esok ngecok kopi susu kalau ditawar ndeleng Dorna kok kono raine kayak alat dibedep macam raine Dorna ndeleng gula kurban itu sengit hai gula mah janji gini majikan bakal sampai yang nuku omongin Dorna gula mah balik majikan balik wis enak neng karang tumari itu sebenarnya merono yang hari Dorna kis bukti nih durung lawas sampai yang dari raja mangkat beli permisi aku janji kelawan panah kawan rumangsa aku pengen dimombong ning sira bapa kapan aku balas budi lagi lakon jabang duka aku dimombong ning awake rawuhe siaga yen sampeyan kemban tugas perintah Prabu Anom yen wonten tamu dayu cukup sampeyan kang nyegah tujuan wau nggih leres senajan aman gak kadang-kadang aman bobat nih dari musuh ada depan-depan mah beli masalah bahkan musuh singguri ya lain apa maning musuh wong dewek entawan anterja mau kotak perintah kakan uga kru astia cokrin dimun majikan sis kambling jalan terus beres sekolongan gula keamanan sistem keamanan lingkungan pokon pada ronda bokat anak wong sing ora bertanggung jawab siapa kan kuat dia pada rabat mengko korawa uga kadangmu entawan anterja ya kan klasike klasik priangan ya. Singkang sulet sing ireng dewek kanggo jaga ning pintu gerbang percuma lagi yep. Thank you.
Bapak Camat masih ayah, Bapak Kepala Desa masih araya, para staf-staf desa masih karempel, penonton masih seer, para pember atlangan muda masih ayah. Percanten kau orang dia mah percanten. Wayang hirupku dalang na jamah hirup ku Gustina. Dilalipur dikalipur nambah lawas tambah kelingan wis lawas dadi kempur wis percuma nang soleh senajan sampean sumpah sumpah ya tetap berdiri lagi waktu masih barang stali kang sedih seko sampean marakula padahal kula ku bakti mama di sini kimi aja murni norosa sekian sejen ngomong aja ngajak balen wis kemane tandange raja ngawan nggih nimbali jaka entawan nimbali antar jak tandra deng ting brutuk ting brubul pada buta dipimpin datang pati gua kisgendeng gajah andana kelawan gajah kelawan wah kisara berhenti dingin kisara malantang suarane ngepirasi kata ngapinya hari ne
Yen prisala dugaane aku ki yen Narapati Astina. Oh wis kenali ya. Iya. Raja Ngawang ya Dipati Karna. Giwang Karasuta. Pendampinge Prabu Anung Gatotkaca Kadang Duwae Jaka Entawan Antarja. Ari kuwen sing raine durung dadi. Masih mendigareyan ngerai di korupsi ya anak cucu ke wong pecik pasti kelati Pandahawan putrane Kakang Suwar Bagong Gareng Bagel Buntung Cungkring. Oh haha ya bener. Pati sing endi awakku? Sapa sesambat yang memangi? Karena takoni aku. Ya. RAS. Basa apa Bagong? Basa gaul. Ngerti? Ngerti. Apa RAS? Rumbang Semanggen. Parah. Dilanikan bibisanan ya. Kang sedes eko sampun ngamun. Tembunge omongan mau artine rahasia. Ajemaning asmaku tempat tinggalku beli bakal tak jelasaken. Ditakoni arane rahasia. Tindake pepati. Iya. Pepati sing endi? RAS. Pepati ya siapa? RAS. Ya bisa yuk begulat yuk. Yuk jotosan yuk. One by one satu persatu. Ayo. Wajah iji nih kuali. Aja macem-macem. Dwi jurus likur ke. Malah bisa berkentokan jurus. Taman pengendang mengentokan badikan alami. Sapa arane inyong? Ya Edi Jeki. Reng-reng loh. Nafsu ditakoni arane CRAS dijaku jaluki belanja yen ngupai ya. Hari jelas ya perlu ne aku karo Gatotkaca. Yen ketemu karo Gatotkaca ing tembe tak jelasaken. Lamun karena Ngawangga beli nyegah temokna aku kelawan Gatotkaca. Pemimpin iku jiwane jiwa larang. Apa maning awakmu ngandika mengono? Sing sengaja bugare gegering Astina. Iya, wadya para Buddha, para seprangan tak siapaken. Antarja, entawan tugase awakmu. Maka ten sumangga Ramawa. Wadya para Buddha seprangan kami. Hende, hende. Apa perintah mau laksanakan? Kami kekir Astina. Oh, iti-iti sampe weru anak bocah wadon ayu ayu kata jaman jaman arang tak dagang bedang bedang jahe kona waktu sejagane banyak waktu ngajak paisan wayang itu toko wedang abang kongi gulau matu manjik rangse gulau pasir manjik rangse iwak asin wis
cuman yang YouTube sih gak pake terima majikan. Kan kon senggak pengenan sing nyiptakakan sana wong Subang ede wong Subang mungkin kalau sebelah pegajen anak dalan bila mulon peninggalan tukang selentem. Calowe den anom calowe tua-tua ya tua-tua maning nom-nom maning wong aslinya aja mele turun tangan ya Bambang Segara bagi tetap Duru Citra Duru Magati cukup entawan antar saya sehingga lebih perang mas bapak rem siapnya oke. Singrame senggake mumpung tahun baru. Iya. Iya, masuk senggak. Yo. Nah. Masa.
tentu Gatot Kaca kedewekan. Ayo juk manjing juk. Yen Gatot Kaca jendul dewekan dibujuk dirayu. Ayo manjing juk. Yen Gatot Kaca nolak kupripun mau kajaran goyang kah? Semar mesum kah? Kemat maka tendirnya dah manjing ni kepatian setinya juk. Kamas Gatot Kaca para merentak kuliah kamas. Jagadungan miliki kekuatan tangguh merpeki Gatot Kaca sembapang baktos kula kang mas Gatot Kaca malingane kula wong demen dewek bae kula dugi mriki mboten disukani senyum senyum maca mangsa kula rawuh matur kamas menolong mata walang sekecap lipisan gawe keder gawe ewat ingat esma kula Dewi Kelanawati kula terang-terangan ngandika kalinjenengan dinding gedang waleh godong pace blak-blak singaran cinta wong sejen boten saged ngrasakaken jere basa tiang nene man cinta niku ibarat perang gampang diawali nanging susah ben akhiri cinta yen wis merembes
ning selebeteng kalbu ulek kelakon karo sampeyan diwayu pirame gandrima kanpas rendah temenowo sirawan ortie dagang harga diri kaum awal arep mikat katres nang kaum adam ora gampang. Aku wis ngawruhi sira sengaja arep lunturaken ilmu aku. Wong ngalekter wong becik pasti ketitik wong bener mah. Wong bener mah pasti Mundura si gede putri siluman. Ki katelang apa orang? Yen beli lunga, yen beli loncat. Si repak cintra paksa. Sampun mekoten kang mas. Kula karo sampeyan memang dereng pernah tepang. Tepange kula waktu teng impen wau sing dadi ketinggal ning netra ning mata kula yen mangan bareng seajak yen turu tunggal sepegulingan aja gampang bujuk rayu aku lunga sikere sampun mekoten karuan sing demen kula ku akeh. Kula bling ladeni panjak wayang pada demening kula masa wong demen jeng upaya ndogasi upaya jabur oleh berkat sing panggung wong demen pancen ora kurang pengalem kayune karena cinta gantenge diwa juga bagian sebab sampean pradikat wong dadi pemimpin wong dadi raja tapi bakal duwe laki panjak bokong gepak mata bijak anak merantak umay burak santak utang yang ngamprak ngamprak kun gubasai dalang bengen dalang sekin mas sekedar nirokaken mau. Ya kun mah kejernihane pola pikir kudu ditambahi. Bokap beli terima di poyok wis pada munduna melos. Wis pada pada mundun kam berbayaran yang utuh kanggo dalang lampir. Lu sekretaris perantane ngelirik gedik. Lunga asik ini sampun pekotan lunga asik ini tegel temen gawe duka pisan ning pikiran gawe ngewet ning artine ngusap dada geleng akan mengestang kula dicidra paksa dicukit nama mamun kula mangsa kondunya karena kula wong lagi remening sampeyan kamas aja barang-barang kamas. Drona duduk melulur suku jadi drona ada aku akal apa mana bener hari Gatot Kaca inget ning sumpah
sebab lagi lakon Gatot Kaca Sabda Guru ning Surawerkala duwe bajingan kiri duwe tapak menggala duwe dewek sapta pengrengat dewi sapta pengrengu mlebu ning Gatot Kaca sumpahe ora kenang lambang sari karo wong wadon. Orang kena seresmi ngepok nyenggol gak beli kena Durna keder ndeleng gagasan yang Gatot Kaca nolak katresnan yang Dewi Klanawati. Najan dilali-lali pripis lali dilalipur kang sakdes eko mamau listali gayakan. Ingat Dorna duit talukan siluman lo siluman kendel beko lorowe cicilining dari kendil bego iku setane setan begu. Jadi bahkan setan begu di Jakarta nganggo isyarat cicilining setane kaya penyuling lorok picek-picek makan. Jadi lepas pengrungone atas omonge tangane bari graya setan picek. Didalakan sing gua garbaning Drona kokon walak malik ati sanu barini Gatot Kaca pikiran kang bener diilangakan timbul pikiran salah diwini kejahatan diingkarakan kira-kira welas asih deleng Dewi Klanawati. Pasti setan kangge yang rusak iman lupa daratan lupa lautan ndeleng Dewi Klanawati lirik endak ningali pala cute lan pisan kaya kaca pala wowoan cute asem kaya ndeleng wowoan asem banget becer karena diganggu batin yang Gatot Kaca. Najan salah tetap yang aku Klanawati ampura nalika aku ngantika mblenakaken batinmu Klanawati hari wong lagi demen dewek sampeyane beli ngeladeni perasaan beli beda pikir ya bener kelana wadi mama jisi tinggi mimpi aja murni ngekati tol
menika pantes kula dampingan karo sampeyan. Jare wangsalan lanange sing gabus, wadone sing dermayu. Lanange bagus, wadone ayu. Wis undhuk tekani wektu. Sejen kaya tukang gong. Lanange sing cipaan, wadone sing lenek. Lanange raine bantam, wadone lambene. Sanding sandu, ya aku mahami. Badan dira aku si kuasa, diri aku sila si kuasa. Bingah patin yang dari Klanawati, dingin binasti anjar pinangi. Dilala kerasa yang ngeletak diri si orang Raden Munggir. Mana mana ku dua apes yang garut gajah. Tandangnya dari Klanawati enggak bro, ning pantai Garut Gajah biar panas kayak kebakar, bubar ilmu ning Garut Gajah. Garut Gajah kayak lawe kecelup ning lengah, lumpruk ning buntaran. Yeah.
banjiring limpas daratan pun toleng layung layung banyu matane kumacakan dong. Banyu matane kumacakan bayangan rasa kriyung mamau nistali najan dilali-lali pipis salali dilali purora klipur nambalawas tambah kelingan sesepuh jati mulia kang sedes segong serang mama jisidit mimi aja mani kedi sing bakal dadi raja padhak lawan kula Gatot Kaca Kelana Jaya adikku Dewi Kelana Mati gampang wae apes ya Tot yang resi yen sampeyan boten mupakati kula dadi raja wae sampun dukung 135 juta beli setuju sudah dari raja penduduk Indonesia bengen kinma 210 ribu juta merana penduduk Indonesia bertambah penduduknya tambah nayaga dikurangi karena singabrak-abrak bayaan ana sing layang-layang ingetane ilang bahkan nemu mobil liwat gawa gamelan manggil tukang ojek motor anak layang kasih tekan kok jan dilani-lani pipis salani dilani pur petik-petik kali pur nambah tambah lawas tambah kiri
kagunganku sing bakal nancep ning dadan diret. Ke pusakaku. Matine Gatot Kaca Pringgendeni sing dadi raja ing Astina, Gatot Kaca Kelana Jaya. Awas, mangsa mati ya, awas. Loh, dasare. Lagi lakon jambang terduga, Gatot Kaca masih cilik mati kena naga percona digodok ning kawah Candra di muka dicampuri besi baja tembaga untune pemiang sing bekas tali kawat mardin dicampur-campur akan. Ane awak yang gebyor Gatot Kaca bisa deh mati. Apa sih Gatot Kaca ning banyu, ning banyu geburakan ning segara mati Gatot Kaca. Sebab anak Bima wis dibagi entawan sing laku darat antar janin jero bumi Gatot Kaca ning awang-awang. Wong ala ketara, wong becik pasti ketitik, pasti ketitik. Jadi apa sih Karut Kaca? Ning banyu, mumpung durung kumpul, wong asti dah tak curik tak colong laku, Karut Kaca. Tak kebura kering sekarang acal kang tu dibawa saja. Mati sudah Gatot Kaca. Senajan sampeyan dadi raja Pandhawa iki sing awas matane iki wong loro. Siji Kresna, loro Semar. Bakal Kresna duwe petunjuk ogan lubian weruh ning sedurunge winara. Bakal Semar matanya sepet sedil di awas bakal Semar. Iya kenyataan dipakatan. Sedurunge udan sedia payung, sedurunge panas sedia codom, sedurunge kejadian nganakna persiapan. Apa sih Pandhawa siji cuma sing perlu dipiara jimat layang kali masyarakat.
Jimate Semar niku, Jimate Semar. Apakah kula sing bakal tindak mengawar saya? Tentu kula disangka katut kaca Kang Sestu nek ora kena sampean. Kone keciri bakal sampean. Dadi sing tindak Antarja Entawan sing kok teka. Timbalan akhir mriki Antarja Entawan. Ekorawak karo sedaya kabeh. Masalah keributan kegegeran pasang bendera putih dingin. Dicegah pengapelan bendera mau Antarja Entawan ditimbali karo tekasan. Siwak nandingi musuh rayi. Wonten lurugan dugi mriki. Ditangleti dateng Rama Wangawang gak Jawa BRAS. Ngrahasiakaken asmae, ngrahasiakaken tempat tinggale. Lan iku sing dadi wadir kula raken. Senajan wong astina ngrakemi kadot kaca dari raja, boten seneng sedanten, boten sengit sedanten. Maksudnya rai, sampeyan ngemban perintah sing kula kelawan Raka Jaka Entawan, kula kepengin gadhek tameng dari raja, sing kula butuhi jamus kalimah sampeyan. Sing diperintah kula rai, ajeng sinten mari. Yen sampeyan gagal tak perintah, selawase sampeyan boten kula percanten. Inggira kenepangaken kula garwane Raka Gatotkaca Dewi Kelanawati. Oleh mama gereja, wong jadi pemimpin kubeli pantes bakal ana pendampinge. Ana raja mungkin ana ratu. Anak bapak camat mungkin anak ibu camat. Anak bapak lurah mungkin anak ibu lurah. Anak bapak dalang tentu anak ibu dalang. Anak bapak panjak mungkin anak ibu panjak. Itu nyangklak temen ya sah. Menggine yen boten asil, jimat boten diserahakan, beli huruni gagale ruding asile. Wis tambah-tambah ruwet gini kene. Mau kebeli mengke ning kerep kasar. Wong apa sira denggol karena pengene kekarno ngedebat karo isun. Yen perintah rayi garut kaca makaten, kula mboten dangu rayi. Mangkata sing kene nuju ning aparta. Mesti gugat pelawangan. Beraja mesti gugat pringgendani. Sampean luru ilmu, duwe sakta pengrengak, duwe bajing akiring, duwe tapak menggala, duwe surawerkala. Malah sumpah sampean beli kena gepok nyenggol di wong wadon. Kian sampai pangku-pangkuan menggonan majikan. Para kawan wadi ngomong mongol. Wis lakarganya sudah mongol. Pergi semua pergi. Kok tak upai batok si jianya.